Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kean? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Mas betul. ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Genduk Niken Salindri men ngubengi panggung ya. Tapi Mas pelokipun Mas Dar. Kok kaya apa? Kur nangis sajroning atiku.
Mohon tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Wah. Lagi ngadeg sepisanane wis gawe pengiram-iram. Wah, temenanan. Aman awake aman? Aman, Pak. Sehat? Alhamdulillah. Ayo. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kian? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Wis ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa nggih kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Amin. Biyen ki jarang emak-emak bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Ngono. Nggih, alhamdulillah. Amin. Nggih. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. B babi. B lagi B, Pak. Iya, B. Iya, Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh iya, semoga. Apa orang bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008. Kuwi Kuwi sasi apa? Kok sik ta kuwi sasi apa? Kula Juni. Kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Jenengan nggih Juni? Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Ya Cancer ya batangan ngaplak. Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga Bapak matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, gitu. upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan Mas 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. Oh. 50 tahun ya semoga awet le momong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Terus kata-katamu apik mau, anak yang soleh bagus. Ya. Kok bar kuwi membesar dengan baik iki lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh. Gizi yang baik, jangan gizi buruk. Oh, gitu. Iya. Ini kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, positif aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu kuwi nganu ngangge apa jenenge laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, kulupe iki diketok ora krasa. Ngerti ora kulup kowe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu.
Ora ngono sayang. Gimana, Kulup sayang? iki biologis ya, ora Ya, rusul ya. ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Abot to kuwi. Pak dikai helm. Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Heh. Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi, ngono. Helmnya. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah ngono. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulup Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Ngono kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Nggih. Katresnan sejati. Oh, gimana itu Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Oh, imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Untuk menumbuhkan rasa cinta keluarga Bu Rini, Pak Endar, semoga selalu menggunakan katresnan sejati oleh Amin. Niken Salindri. Oke, yuk, tekos. Sanisi, dimanapun Anda berada.
ngelonku bareng sing nembang Niken Salindri walah kaya jebol-jebolo. Istirahat sih ya Nduk, jaga kesehatan. Nggih, Pak. Mengko nembang neh nggen goro-goro. Ayo nggih. Dados para penggemar Niken Salindri nggih nyencang jenengan. Niki mangke tetep badhe nembang teng nggen goro-goro. Pokoke super edan. Mbacut nih glaring cerita Wahyu Kamulyan. Kabeh do bingung merga para Pandhawa sak rampunge lakon Wirata Parwa nganti ripalungguhan iki ora ana kabul kawusanane. Ayo, yen ngono ayo padha rakit ya kuwi laladi kelawan ingkang sinuwun. Ya, Nduk.